Ibu, monggo. Kita duet bareng, joget ya. Joget nge. Ini masuk stasiun televisi langsung live loh Bu. Bisa dilihat di handphone Ibu ya. Dalane rame, atiku sepi. Angen-angen tresno, dibales tresno. Sempat saya kok malah hilang. Bu, aku ditemani. Menunggu angin bertahan loro. Nyopo selalu ono meski kue nerano rasa. Rasane dewe kepacut sayang kue harapan kue milih liane. Langite pete utane soyo terus kepes tekan hatiku cedake karo nanging ati butingku liyo. Ayo Bu Min, aku ditemenin. Kita joget sama-sama ya. Wes, ayo Bu. Dati pelarian tanggo ingko sridambu sing lagi putra ibu. Busi ke jenenge. Yo! Langite pete budhe pripun? Udane sono terus kepes tekan hatiku. Cedake karo aku nanging atimu tinggalmu liyo. Bisa nyanyinya Bu Min? Bagianmu kaya biasa nih, bagian sing marani aku ae. Yudha Laras. Nyanyi lagi ya Bu, aku siapin mic-nya. Udane soyo terus kepes tekan hatiku. Cedake karo aku nanging atimu tinggung liyo. Thank you.
bagian sing marayan wae. Biasane bagian sing
Bapak Mater Sunanu. Duo Ganas tetap di situ, masih ada lali janji nih. Oke. Okay. Yes. Itu handphonenya ibu itu. Iya. Asal aja. Runtai gitu. Thank you.
semuanya sehat-sehat ki. Buat Dedek Damar Panji semangatnya Om Kin. Terus tadi temennya main ke rumah Dedek Damar ya.